Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pada alihi wa ashabihi wa duriyati ajma'in wa hadrati bahi hashim ash'ab wa ila hadrati bahi wa hasbullah wa ila hadrati bahi shamsuri bada wa ila hadrati bahi ramli ta'am jallallaha yaqiyulahu wa yarhamu wa yunida wajadih bil jannah wa yuhidu alayna min asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa barakatihim bil dini wa dunya wa ta'am al-fatiha. Pas dewasa pejat
niki kualiane tangane bukan beger dengan surat beger bukan dados pas nalikane bayi niku tangane gedeng pas sedo niku tangane gedeng jenengan tingali roto-roto wong mati niku mayit niku pasti Bapak Ibu tangane beger bukan. Lah kok nek ana wong mayit kok mati kok tangane mboten beger kok gegem iki jangan-jangan dene mantan petinju kok. Dados sampun lumrah tiyang niku nek mati tangane beger. Lah Bapak Ibu ingkang minangka para jamaah mustafiin dimanapun panjenengan berada baik online maupun offline. Saumure panjenengan sak menika sak sepuh-sepuhe panjenengan saiki niku panggah duweni sifat arek cilik bae. Niki dhewe ulama. Jenengan sing saiki yuswane 50 tahun, 40, 50, 70, kaya kula 30 ngene iki. Panggah tetep duweni sifat kaya arek cilik. Kaya duweni sifat arek alit perkono apa jenengan sadene iki sak sepuh saiki iku bekasé arek cilik. Kono critane jamaah majelis Baitul Mukmin iki lair mecotot rupa gedhe kaya ngene kok. Mesthi kabeh niku rumangsa kabeh pernah ngrasakno bayi. Lah sak kowe-kowe panjenengan niku pernah ngrasakno dadi bayi dadi sampe umur sak ngenten iki kegawa sifat bayi ini. Napa kula matur wau utama bayi niku enggak ada sifat gegem. Gegem niku nyekel. Kula nggih gadah putra, kula nggih gadah putri nggih. Sami arek-arek niku senenge nyekel. Sampai saya iki kowe wong niku sih senenge nyekel. Nyekel wilayah. Gino mboten? Nek nyekel desa jenenge lurah. Nek nyekel kecamatan jenenge camat. Nek nyekel kabupaten jenenge bupati, wali kota. Nek nyekel provinsi namine nopo gubernur lan sak pinturune. Nggih mboten sapa ajane hasrat ingin memegang itu. Nggih pun wonten perkara bekasé tiyang cilik. Pemane niki usume kajenge pilkada. Kajenge pemilihan dan lain sebagainya wis padha rebutan semacam-macam dengan caranya masing-masing. Pun wajar aja kaget mergo niku niku tiyang niku duweni sifat ati. Arek bayi arek cilik selain sifat sukan beton, di senengnya arek cilik niku duwe sifat seneng kumpul. Senengane gajah putu, tingali lak putune pas cilik. Sembarangan iki kumpul. Ngene apa mboten? Lumpukno watu gerimin kumpul sembarangan spidol pen. Lumpuk-lumpuk, ya jadi modelnya arek cilik ngoten. Lah sampe kebawa kowe nggih ngoten tiyang niku seneng lumpuk. Lumpukno emas. Lumpukno duwe. Omah. Ini nggih kowe iki. Pancet tiyang niku hawanan cilik, arek cilik niku seneng lumpukno, seneng gedhem. Lah mangke nek pun mati sak marane gedhem. Mati niku kabeh dunyane dicumpul kabeh. Moro-moro mati cumpul kabeh. Nglumpuk nang pirang-pirang taun mati pun. Akhirnya nek jalanan kadang tiyang niku ya Allah. Kepala jadi kaki, kaki jadi kepala, banting tulang lagi. Wa ya as-salat. Sing sibuk nang kantor panggang arep ngoten. Sing sibuk nang warung panggang lain. Kadang diangen-angen lumpuk nang niku pirang-pirang taun sampe boyon barang mati innalillahi tulung. Sing rebutan sapa? Ya anak putune. Nggih leres iki. Wong kadang ngampun telage loro-loro anae kadang di cepet tondang mati kok teriak. Ngeten iki ya Allah, makane muga-muga kula panjenengan sedaya niki termasuk bagian ayat sing mau kula aturaken dawuh Allah. Al
alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Apik critane, bagus tinggal. Amin ya rabbal alamin. Makane generasi kelahiran 80, 90, 70 niku leres. Napa ingkang dipun bawakaken oleh Pak Haji niku, Pak Haji Roma Ilham. Ya niki generasi sing sepuh-sepuh. Insyaallah tekan kabeh Pak Haji Roma. Mesti arek nom nom koyo gak ora ora ya. Di asmara. Apa dawuh Roma Ilham ini mboten salah tentang rupiah? Hidup memang perlu rupiah, tetapi bukan segala-galanya. Ya kan? Anjane kadang rupiah itu membutakan segalanya. Monggo sugih ya gak apa-apa, sing penting sugih sing barokah. Amin ya rabbal alamin. Lah, Bapak Ibu ingkang kinurmati sedaya hadirin jamaah mustamiin di manapun panjenengan berada. Sajane kula panjenengan sedaya niku urip dikene apa? Urip teng dunya niki dikene apa sajane? Ana sing jawab dikene mangan. Dikene nyambut gawe. Dikene ibadah. Ana sing jawab ngoten iki sajane niki ten Bapak Ibu. Dawe ulama urip teng dunya niki kita sajane mek dikongkon apik-apikan cerita. Api-apian cerita bahasanya jombang itu ngomongnya itu di belasan Agustus lomba cerita si api, lomba cerita si api panjangnya penungsun itu di unjere akhir-akhir yang di cerita Bapak menungsun itu di akhirnya yang cerita mawon ngapun dan wong itu yang saya melarat ngapun wong itu yang saya melarat itu senengnya barang, apakah seneng dulu? Senengnya barang. Dengan kita di kemarin, tunggu di mawon riwari ini, terus tunggu wani barang. Yo gowo ari, gowo sak, gowo glansing, sak rodane barang di bawah. Ya jadi orangnya barang sih digowo barang. Terus gitu. Lama ke, nepun surat tuh sugi, itu mesti gak pakai seneng barang. Senengnya duit. Ngapun tuh. Jenengan tahu derek rombongan ziarah Kuala Lumpur. Wis aja bali sono. Kadon bali limo ae Jawa Timur. Ngapunten. Jenengan tingali rombongan peserta ziarah malawan ing rombongan bis. Jenengan tingali titene. Wong larat ambe wong sugih iku jamaah wong larat kali wong sugih niku lah gayane gak padha. Yen napa mboten? Jenengan tingali wong larat niku nek melu rombongan ziarah rengos ge. Yo apa niku? Ote-ote ge. Onde-onde lemper sego kucing ning gowo niku. Iki mboten apa, kemek. Saya melarat ya, jane mboten pake seneng duit seneng ning gowo niku. Nek wong sugih, gak pake seneng barang, senenge sih digowo duit. Siar wae niku, wis gak pake gowo ote-ote, gak pake gowo klambi akeh. Lah, mboten niku. Lah mangkene wis sugih malih. Wis gak patek seneng barang, gak patek seneng duwe. Senenge nggawa kartu sing ngwakili duwe. Nah niki tingkatan sing ketelu, Pak. Sing pertama, seneng barang, kumolo-molo teng pundi mawon-mawone arek langsing. Sing nomor loro gak patek seneng barang, senenge duwe. Wong sugih pertama. Sing sugih nomor kali gak patek seneng barang, gak patek seneng duit, senenge nggawani kartu sing ngwakili duit. Napa? ATM. Masa iki jamane cantik. Jenengan belanja syarat-syarat iki berapa? Delok entek. Nek wis tingkatane kartu wis gak mau duit ya tinggal gesek set mari biar mlayu. Jamane biyen gak ono. Bayar duit kan. Lah niki Bapak Ibu. Tampun di bumi mau pun buatan betul duit kartu mall korek dari Indomar di satu biasa. Nah tinggi tingkatan sih ke bapak paling syukur gak seneng barang gak seneng duit gak seneng kartu gak level bawa kartu nopo gak mau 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 main cerita iki tak bu iki tak bu tampun di mau pun dengar lama pun tinggal dunting mau iki tak bu bang
iki sawahku, iki omahku, iki lemahku, iki apartemen. Niku tingkatan sing paling dhuwur crito. Di pancene menungsa niku nggih panggonane crito. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dalam surah Yasin, wanak tubuh makot kamu wanatar. Tingkat kami cerita, pergo pun jere akhirnya di menungso cerita mau. Ngapun ten. Pak Soekarno, presiden pertama Indonesia. Iku lak narapi sih, di Pak Karno. Pak Sugi, Pak Barat, Pak Rondo, Pak Tuto. Arek cilik-cilik suruh kabe dikenal lo kali gurunya presiden pertama Soekarno. Pemalai ini makmain bambai ini sing menangi. Kalau ngibotan menangi, jenengan itu ya gak menangi bisa. Tapi roh fitone, ngerti gak? Pak Karno itu Masya Allah ya orator, mereka dulu jatuh. Ayo Singapura diyum, yo gagal, yo sugi, yo lincah. Ngapunten, ngapunten. Saat ini yo mencerita. Nggih. Mencerita harus buyar kok iku. Presiden nomor 2 Pak Harto. Sopo sing karo Pak Harto? Kumane jaman aja njenengan jek nom noman biyen. Kabeh kok jaman Pak Harto. Kok wis gak penting macam-macam ilang meneh. Wedi kabeh kali Pak Harto. Tapi ya punten sahabat-sahabat Pak Harto saiki yo crito wis ilang. Malah ngapunten saya ini itu kabarnya malah Pak Harto sih tak kok ingat dari awal dulu dengan tinggali truk-truk niku kontainer tembini muntan tulisan iya kabarnya nih enak zaman itu toh ini pun ya cerita presiden Indonesia yang terkenal nyeleneh yuk kiai sampai uang itu juga paham karena dia uang jombang bisa nopo fotonya untuk karena masjid Gusdur itu ngipun pun saya cuaca ini pun cerita mah pun cerita mah pun buat ini lah cuman kan ceritanya orang sing ngapi sing pantas cerita orang sing gak pantas cerita karena menggumuga warga yang kabe termasuk tiang sehingga dia cerita api amin gak ada cerita api tadi orang sugi ya wes gak popo sempatnya sugi sih ceritanya api tadi orang larat yang betul apa nopo kok orang kocoknya api gak sampai atas semua tonggongnya api ingat ini terus kabe ini cerita bapak ibu Al-Quran singkan dulu sak nono tulung tulung juz 114 surah. Niku nggih sing jelas nopo iki mek pirang juz mau. Sing jelas nopo tentang tafsir ahkam nggih mek pirang lempir mawon. Sak terusane niku nggih cerita, cerita, cerita tok. Estu jenengan nek percaya sakun kiai-kiai ahli tafsir. Ya Ustaz Syafi'i itu bireng niku lawan jabal kubat mriki. Kulo ngiriin mahasiswa kemarin kali kuburan. Niku nggih ngoten dawuh wong Qur'an iki isine cerita tok meh hukum iku mek seprapat gak ono. Ya jane desain iki Gusti Allah iku langsung dikon cerita ngoten lho. Nabi niki dalam riwayat Aqidatul Awam di Syarah kali Nurul Dolam iki ada riwayat bahwa jumlah nabi itu sekitar 124.000. Wakil sakono yo saya ini tinggal cerita makanya ono emak nih kon ibu-ibu ngandani anaknya misle aja cerita ayah mungkin saking elek gak pantas sudah dari tambah muda dosa gak kalah kok elek kok mau nabi makanya awak dewe ini mugo-mugo ya kamu yang mesti gue cerita tapi ono sing cerita sing pantas cerita no ono sing gak pantas cerita kamu mugo-mugo sedaya sing hadir ini baik yang offline maupun online benci-benci cek pantas cerita nih oh bapak itu iya nek mantun maghrib atas kalau ngaji di masjid nah itu putune yo pede duwe mbah iku sing ngaji nek
niku macam-macam ana sing api wonten sing boten gitu. Hadirin ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Lah mangke kawe Allah tiyang sing critane api nggadahi cerita api iki digolongkan kata Allah termasuk surah teng ati niku. Allahu yuhibbul muhsinin. Allah demen, Allah remen ambek tiang-tiang sing gadahi cerita api nalika ning urip niku. Lah hadirin tiang api niku napa sih sakjane? Tiang api niku nek dhewe Kanjeng Nabi man ahsana man asaa. Wong saiki akeh wong nglakoni api tapi gak ngerti makrifate api niku napa hakikate makna api. Napa makna api? Niki dhewe Kanjeng Nabi sanes dhewe tau wis ngomong iki. Man ahsana man asaa. Wong api iku sing iso ngapiki wong sing nyeleki. Wong api niku wong sing iso ngapiki wong sing nyeleki. Iki apa jenek temen api iso. Kadang-kadang kita itu kan memaknai bagus itu penting api. Makanya kalau ngomong kadang ngene rada greget ta bisa. Aku sajane yo wong api mas, tapi nek diapiki. Nek diapiki yo sepurane nek durung aku api wong. Iku sajane kudu wong api, iku sajane durung api, cuma wis pinter ngomongne. Nek ngapi wong sing wis api, iku jenenge dudu ngapi tapi imbal. Imbal, kowe jenengan kula sukani gendang godhog. Menjing jenengan nyukani telo godhog. Niku jenenge mboten ngapi, tapi mbalekno. Neng ngapi iki wonten tangga jenengan nyelatu jenengan. Jenengan parani sowani paringi dhuwit. Muga-muga awak dhewe kabeh iso mantap. Amin. Kula nggih belajar. Enter. Cuma lagi aduh parani paling telo tak lah sih gak mari. Hari ini man ahzana man ahzana ngapi ngomong singelah ya kan. Tadi aku terlalu kanjeng lah uyan yang paling uyan ini pula asin juga uyan itu uyan garam uyan ini asin niku kabeh wong sepakat wong goblok wong edan wong waras itu ya sepakat nek uyan iku asin uyan iku diasin ya pang gak asin gak diasin ya pang asin pergono kok asli soron dok dok asin ku khas Brebes asli dari pusatnya Jawa Tengah Brebes asli lah pakai benjing tengah sone Gusti Allah niku sing payu sing asli kaya teng dunya mawon sing payu ra sing asli ijazah sing payu ijazah asli sertifikat tanah asli duwe sing payu duwe asli emas sing payu emas asli iya memang ono sing palsu malah sing payu sing asli boten payu nopo untu untu niku nek sing asli malah gak payu Pak sing palsu malah sing payu makane kok cerita apa uang jamaah ini kuntunya bongkar ngerti bongkar oh ya terus soal dokter pedek spesialis gigi karena itu nyabut gigi ini sih bongkar Pak dokter kalau kan sini nyabut gigi ditambah di Pak dokter toko jauhnya Pak dokter jawabnya gitu tak tambah untuk nyerai lah terus kasih air tak gila toko jawabnya jamaah ini pasiennya toko jenengan Pak Gada untuk sih kasih iya leh aku nggak tahu kok kayak tak mati pun yang protol pun tak balik. Jadi, ya kan kok masih asli. Karena jenengan ada sampai dua cinta-cinta, tangan-tangan mumpuno untuk asli. Bahkan Pak Ibu, sing Pak Ibu malah untuk sing. Harus lawat dia bikin mumpung-mumpung benjing, maksud ke kapal, seto, terus tempat imam, betul iman sing asli. Koyok yang kualitasnya asli, asin yang pangga asin, panjenengan tuh api, anjani api, digarai koyok koyok pangga. Amin. Ya Rabbal Alamin. Terakhir, niki sekedar mali, Maulid Nabi Bapak Ibu, niki sampun kasusnya Safar, Safar Maulud,
niku Rabiul Awal 12 Rabiul Awal insyaallah niku mboten kelintu 28 September niku mboten kelintu. Niku wayahe Maulid Nabi. Niki nek iso pengajian-pengajian iki boleh kiai sing nyeritakno Kanjeng Nabi. Wis mangke Maulid kiai sepakat kabeh aja crito mati sik. Aja crito mantenan sik kabeh sepakat nyeritakno Kanjeng Nabi jek opo? Jek niru akhlak apine Kanjeng Nabi. Makanya waktu itu Allah itu kalau perlu tawar hayat dari yang berdua pun iyum ahsan amalan itu wow dicontek ibadah itu setunggal sopo Kanjeng Nabi pun titik makanya ada isu yang sebenarnya pun yang ngajari anak ibu dunia kok jari Kanjeng Nabi leh Kanjeng Nabi lo gini leh Kanjeng Nabi lo gini leh Kanjeng Nabi lo gini guru ustaz bina gini sakit kok tenang nek guru iya anak guru iya anak di gini ini kok ini isu lah terus Kanjeng Nabi sebagai punjere contoh lah contoh niku saged disumrapi saking pundi saking ulama awake dhewe mboten menangi Kanjeng Nabi saking ulama lah ulama kiai hakiki niku ngeramuk ngemuk umat jek paham akhlak Kanjeng Nabi setunggal riwayat yang wonten Kanjeng Nabi niku gadah sanatan jenenge Abdullah jeneng Abdullah lah Abdullah niki gadahi bapak jenenge Abbas. Lah Abbas niki pamane Kanjeng Nabi. Dados Abbas duwe anak Abdullah. Abdullah niki pisanane Kanjeng Nabi bahasane napa sepupu. Lah Abdullah bin Abbas niki alim bahkan termasuk golongan mufassirin. Di tafsir sahabat. Niku saking alime sahabat Ibnu Abbas niki nalika ne Kanjeng Nabi setu piyantune gadah pondok majelis taklim cara jawab iki pondok pesantren misalnya nanti iki gadah pondok lah setunggal riwayat teng pondok Ibnu Abbas niku gadah santri lah santri niki jelek aneh nopo aneh saben sholat niki santri nek Ibnu Abbas niku saben sholat pasti nalika nek rakaat akhir tahiyat akhir niki lungguh silo gak tawaruk nek jenengan kan mau jamaah duduk tahiyat akhir tawaruk miring kaya iki jenenge isi wae iki lha mulai dari Ibnu Abbas niku setiap sholat pasti tawaruk iku silo boten miring akhirnya Ibnu Abbas niku nalika nek sawah akhirnya madep jamaah ningali hari itu santri nembak dia sholat ditegur marimu kan, ini kan dia itu bahasa Pak Dewi ini pripun dia itu sepuluh tak sawah-sawah sampai kok sholatnya kok tawar itu silo kaya kata kurang enak kan sopo sih ngajari lah, kita pas sampai ini sholat kok kaya mau ngajari Ibnu Abbas dia ini santri jawabnya santri ini yuk Allah'ın adıyla, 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 Allah'
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa hajatina. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma faqna bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una ya Allah. Zidna 'ilman nafi'an ya Allah. Zidna 'ilman barakah ya Allah. Zidna 'ilman wasi'an. Allahumma yassir la tu'assir. Yassir lana umurana kullaha la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.